Cobi Bu Kesi kalian Mbak Tatin cobi nyobi mang berdiri ya. Ngaturke kadung tresna engko bawane bebarengan piyai loro. Iki tak duetke Sinden Madangkara karo Warga Laras. Rinasa sayang ngalelo yen kelingan duh anu ngaturke lakon kunjuk marang temanten kekalih. Oh iya apa? Apa kuwi jenenge kadung tresna. Iki tak duetke Sinden Madangkara karo Warga Laras. Oh iya, sapa? Ibu Sukesi Rahayu karo Mbak Tatin Titot. Dadi nek kene sisan diikrarke dibuktikan men kalayaki ngerti ngono. Iya. Antarane sinden-sinden renek saingan. Iya. Bu Kesi iki ya penggali resik ya semedulur karo Mbak Tatin. Mbak Tatin ya apik karo Bu Kesi lan kabeh ya apik karo si Mbak Ika uget-uget ngono kuwi. Iya. Sing sosok rame penggemare. Cobi Bu Kesi kalian Mbak Tatin cobi nyobi mang berdiri ya. Ngaturke kadung tresna engko bawane bebarengan piyai loro diaturake marang mempelai berdua temanten kekalih. Saya jumeneng ya Mbak. Iki janjane kaya mbok karo anak jane. Ning bareng wis gelungan ngene umure kaya sak baraan. Ayo. Aku sok wis napa dawuh lho Mbak Tatin karo Bu Agnes kalih Bu Sena, sok 1000 hari Pak Sena tanggal 31 Juli aku sak kanca iki sowan ning Sedayu. Oh nggih. Ngono kuwi. Aku nyaur utang. Biyen Pak Sena tasih sugeng lak suran ning nggenku. Sepeser pun Pak Sena ora gelem tak caosi dhuwit. Mongko nggawa komplit pengrawit semono akeh. Blas ora gelem sing dikersake mung Bagong training abang kae sing nderek dimakamke kae. Oh nggih. Ki asline Bagongku. Walah nggih. Ning dheke Bagongke melu aku ora iso lucu ngono lho. Bareng digawa Mas Sena, walah viral kaya ngono. Mereka malah sih virale ya Bagong sing training abang niku nggih. Aku ya gawe neh training abang ora lucu, ora tak gawa yo saiki ngono. Ngono kuwi. Dadi aku cari nyarutang mergo biyen iki kesepakatan karo Pak Sena. Piye Mas? Wis ngene yo, engko aku tak mayang nggenmu, pokoke gratis tis, engko genti kowe nggenku, aku mantu apa-apa, engko kowe genti rono. Oke siap. Tak caosi biyen ra gelem-gelem tenan. Lah entuk dawuh saka Bu Agnes, Bu Sena, sok tanggal 31 1000 hari aku sowan sak kanca rono. Nggih. Niki yo ngapunten ora iso lucu lho aku ya. Mboten kedah lucu nggih kan wong iki punya ciri khas dhewe-dhewe. Ngenten to. Nggih matur sembah nuwun panjenengan kersa rawuh dengan gratis. Iya, gratis. Sedayu to nggih. Nggih matur sembah nuwun. Sampeyan sok tanggapan dhewe apa ora wi? Mboten lang, sudah dikolomi tanggal 30 sama 31 tidak menerima job. Oh iya. Ora napa job pancen ora wong nanggap kuwi. Ayo. Enek kuwi ora harus kuwi tenan. Kuwi sesasi 30 no dhewe nampane Tatin 45 job. Ya nggih mboten. Awan bengi. Ayo. Mboten lah. Ya sementing seger waras dia nembang karo Bu Kesi. Nggih, iki apa nembang ya? Nah, nembang ngono wis. Apik iki. Dados. Yo bawani sik yo. Yo. Mbak Tatin riyen. Mbak Tatin sik, sing nom sik. Ayo. Ya Allah, Bu. Ora apa-apa wis to, pede aja lagi. Ayo. Rinasa sayang ngalelo wayangan kang hanger ridu Mbak Tatin.
Bu. Sampeyan ngerti ra? Pripun? Iki tembang iki mbiyen tak gawe nalika tahun kenal DE. Tahun 41. Yes, pokoknya tembang iki pancen spesial, asline tak kado kanggo wong sing tak tresnani. Ya jujur wae iki kanggo DE. Nggih, niki kula gandrungan kalih Pak Sino nggih ngagem lagu napa bawa niki. Nek Pak Sino mah ngece-ngece niki. Ya. Paling nek Bu Gesi sing nembang ya lah. Gandeng kula sing nembang ya wis biasa to Pak Sino. Nek niki panjenengan ditembangke kalih Pak Yoyok pripun nggih? Biasa deh. Lar ngapa to Mbak wis ngene iki butuhe mengopeni keluarga. Ya arep aneh-aneh arep golek apa? Maksudnya ini spesial buat penjenengan, special for you. Ini tembang diciptakan oleh Bu Kesi dengan suara hatinya yang tulus buat jenengan lho Mas. Oke, thank you very market. Ayo. Rungokno. Ngapa? Tak kene tembang sampean iki. Heeh. Ya sampean ya karo aku sing gemati, sing tresno tenan. Ono kok Sesuk lek bintang tamune Elisa. Aku mbok GM, diten tak ketok mulih tenan. Mak ketok sing rugi ya kowe dhewe malah gitu iki. Podolan. Lah iya. Ibu. Yen kelingan duh selagamu atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanem kalbu Hop Mbak Tatin ya. Bu Kesi le angleh ini lho. Hah? Nek bawa itu selalu angleh dirasake kula ra iso nganten niku dadi nek alon-alon dirasake ngono iki kula malah sok blero e. jenengan nek sering mriki sering kumpul kalih Kene ya enek ngono kuwi. Karepe dirasakne malah akhire ngono malah enek. Anjir ta. Oh, enek ngono kuwi. Alah berarti kados kula nggih. Nek Bu Kesi jan alun-alun dirasake tenan ya tetep nadane top tes pas. Lah kuwi pancen hebate. Biasane ya alon-alon ngono tak sambil ngerokok bareng biasane. Karo ndelok TV ora. HP ya Mbak. Terus akhirnya rambut dodoki dok Pak, bapak kok suwe mentok. Ya Mbak Tatin ora. Hatiku wis kadung tresno. Terus. Kula mulai. Iya no. Bukan sih kan omahe nembange. Ayo. Mong sirawang marah. Bareng, Cik, Rok, lu. Jan iki perpaduan kombinasi antara Kulon Progo karo Kulon Dalan. Ayo. Kulon Dalan omahku lho Kulon Dalan kae. Oh iya, Bu Kesi karo Mbak Tatin kabeh apik duwe spesialis dhewe-dhewe, duwe kelebihan dhewe-dhewe. Ayo, Yo Bu Kesi sampean sing miwiti langgame. Yo dikroncongke mat iki. Yo. Lamat wis katon tejane yen rom berangkatan menjalan
luar biasa iki lelak tenan iki ya. Kula ndredeg saestu lho Pak. Alah ya Allah Bu Kesi, Bu Kesi. Aku wis ya sayangku. Hah? Oh iya, iya. Aku ya wis ya sayang. Urung kowe. Ayo, nong contohno nong sampean gatekne lho, Mbak. Nggih, nggih, kula Ayo, gatekke. Mbak Winong. Yo. Sinten menika? Ini Mas Ayu Winong Nawangse. Ayo. Mbak Winong. Contoh. Yo. Yuk. Cantik. Nangis sajroning atiku. Nalika enak, langsung jalan no.
Modiar kowe.